Lespetiodi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu Comunicasi din Suriname. Salah sak wijining langkah datine songko herstel plan kanggo nyuto akehe pegawai pamerintah. Hasil iki kanggo tumeka nyuto kuat biaya tenaga nyambut gawe kanggo masyarakat. Anggone nindai public sector reform programa iki aspek sing wigatine. Songko lokasi Small Island Development States iku rawan owahan musim lan bencana alam. Iki mengaruhi kahanan sosial ekonomis lan lestari daya kanggo tumeka tujuan pembangunan. Iku sak perangane anggone Pak Presiden Santoki perpidato nalikane ono Alliance of Small Island States Breakfast Event ono ing Verenigde Staten van Amerika. Kementerian Grondbeleid en Bosbeheer maringi layang kebon 406 marang penduduk ono ing goede verwachting. Menteri Dinota Forsweg songko Grondbeleid en Bosbeheer anggone matur Departemen nyambut gawe keras kanggo panuwun layang kebon dicepet ake. Wakil Presiden Ronnie Brunswijk uga ngerawi ono ing aktivitas iki. Lisbeth Jody, Disna Granlanti Coranti, Pristeri fu Comunicasi din Suriname.